Siang dulur tas ngebel watu, tas ngebel watu ngono ku uripe ning alas ora apa-apa sing penting lihat ya ta. Ngomong ngetot yang bocah-bocah ini peteng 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 omay bu guru lawas dulu jidan dapet cicilan kena lo apa sakit kok mari ning di sidane. Oh, terusnya dingin kan toh? Banyak. Nandurane wong lobar. Ya ya kan. Beh, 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 beh. Olahane iki lho. Nah, ini setil rumah Bu Guru yang lawas. Nunggu ombo jane. Jo. Jo. Asal kok lek aku tempatnya sudah cantik iki ning buku ngono lho. Aku ngetan dulu. Wah, mau kerja. Iya dong. Sembarang, los. Terus mau kok papa, papa. Hei, tapan kena. Ren, tak jadi. Anu apa? Eh, itu kan ngomong. Adikannya karo papa tampan. Mau nggak mau ngopi? Nah, ini sih hanya. Si kulkas, apa? Ada sih, aku jual. Geno, yang penting nih kue. Cuma awal. Aku penting iso ana sehat. Nah, piye cara iso nutup-nutupi Mas. Ya siap. Layon. Turut ngalas tegalan. Tegalane wong lho, tegalane dhewe. Piye? Engke lagi. Sik to mbayar ora lek ora gas. Kok balik desa? Aku mek manut. Oke. Ngono kene ngono kene ngono polane ngono kene. Tak cedhi tempat sing esis, esis. Bagus sekali, ki bonsai alami lho. Gak, ini penak toh. Nek ning gunung ki tempatnya ya wis ngene iki lho, dulur. Golek nggon sing sinep. Ben kamerane mboten padhang. Ning kene duit awet. Bakul bakso tekone seminggu pisan. Dadi lek sir tumbas bakso ning kutho. Apal aku. Lek gon sinep. Kadek padang to anu kamerane. Padang. Kamerane padang. Nuang rong tas putih lho kuwi engko. Ya Iren. Wah, ngayu ala ya Mas, ya ben kapa. Ya Dik. Oke. Ya Allah, ya Allah. Saheram. Ayo gulangane, gulang itik. Silite, silite jawane silite dianu. Stres. Suwi tak iki ndian lho. Aman ya, Mak ya? Aman. Bang Mas rumah. Ayo, Dek, Du. Iya, Pak. Utang. Ada ayo sampai nolong berat, iya sakit perut saya.
Kembang enak, kembang. Kembang enak. Apa tadi jenis? Tanduran pokok intine. Ramban ya los, ini ramban los. Kata-katanya Pak Kabul. Uang gerasa perlu kata-kata. Rasakan sambat. Iya. Yeah. Urip dinikmati apa enek. Jos. Ora enek golek utangan. Lah ayo kulo. Melu aku. Nek mbok ayo kene. Kamu lagi apa Mbak Lulu? Lagi ngek. Panas. Ya wis ngono kita dulur. Situasi di pegunungan, di pedesaan di. Ya wis panane ngono kuwi. Piye sidane? Ndak sida. Ndak sida ning kene. Ndak sida dulur. Pindah tempat. Ya wis matur suwun. Nanti dilanjut lagi. Selamat siang. Salam sehat. Apa lagi?